Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Fajr ayat setunggal ngantos ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wal fajr, demi fajar. Walayalin asr, demi wengi kang 10. Wasyaf'i wal watar, demi kang genep lan kang ganjil. Walaili idza yasr, lan wengi menawa wus kliwat. Hal fi dzalika qasamul lidzi hijr, apa ta ana kang kaya mangkono iku ana sumpah kang bisa ditampa tumrap wong-wong kang nduweni akal. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bingad, apa to sira Muhammad ora nggatekake kepriye pangeranira tumindak marang kaum Ad. Irama dzatil ngimad, yaiku penduduk Iram, ibu kotane kaum Ad kang duweni bangunan-bangunan kang dhuwur. Alladzi lam yukhlaq misluha fil bilad, kang durung tau dibangun sawijining kota kaya mangkono iku ing negara-negara liyane. Wa tsamudal ladzina jabus sakhra bil wad, lan marang kaum Samud kang nugeli watu-watu gedhe ana ing lembah. Wa fir'auna dzil autad, lan marang Fir'aun kang duweni cagak-cagak bangunan kang gedhe. Alladzina taghaw fil bilad, kang sewenang-wenang ana ing negara iku. Fa'aksaru fihal fasad, banjur dheweke gawe rerusakan kang akeh ing negara iku. Fasobba alaihim rabbuka sauta adzab, amarga iku pangeranira matrapi cemeti siksa marang dheweke. Inna rabbaka labil mirsad, saktemene pangeranira bener-bener ngawasi. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Mongko manungsa iku menawa pangeran nguji dheweke banjur mulyakake lan maringi kesenengan, mongko dheweke ngucap, pangeranku wus mulyakake marang aku.
Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu. Ananging menawa pangeran nguji dheweke banjur mbatasi rizkine, wa yaqulu rabbi ahanan, mongko dheweke ngucap, pangeranku wis ngina marang aku. Kalla balla tukrimunal yatim, babar pisan ora, malahan sira ora mulyaake anak yatim. Wala takhadzuna ala ta'amil miskin, lan sira ora ngajak-ajak aweh pangan marang wong miskin. Wa ta'kuluna turatha aklal lamma, lan sira mangan bondo warisan kanthi cara dicampur kang halal lan kang haram. Wa tuhibbunal mala hubban jamma, lan sira seneng bondo donya kanthi rasa seneng kang leluwihan. Kalla idza tukkatil ardu takkan takka, babar pisan ora, menawa bumi wis gonjang-ganjing terus-terusan. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, lan pangeranira dateng lan para malaikat padha baris. Waji'a yawma idzin bi jahannama yawma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra, lan ana ing dina iku diketokake neraka jahanam. Ana ing dina iku para manungsa sadar, ananging ora migunani maneh tumrap dheweke kesadaran iku. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, dheweke ngucap, saebo becike saumpama mbiyen aku nindakake kabecikan kanggo uripku iki. Fa yauma idzil la yu'adzibu 'adzabahu ahad, mongko ana ing dina iku ora ana wong siji wae kang nyiksa kaya siksane pangerane. Wala yusiku wasaqahu ahad, lan ora ana wong siji wae kang naleni kaya taline panjenengane. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, he jiwa kang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, baliya sira marang pangeranira kanthi ati kang ridha lan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi, mongko mlebu ing dalem golongane para kawulan ingsun. Wadkhuli jannati, lan mlebu ing dalem swargan ingsun. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.